Cik. Apa nah? Jumputi apa nduk? Alhamdulillah ya nduk ya. Jani rame tenan iki dina ya nduk ya. Ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki anakku dhewe sing banter cah. Lah yo ngarep tok. Kira-kira anakku sing mburi dong do mangan piye? Alah wis pengi 3 ngono kok muni urung. Nek mboke iki lho tenan Ancen. Ora, tangi turu are. Sugeng dalu sugeng panggihan keluarga Gageng Sandiwara musika budaya mijil saking tlatah Tempuran Blora ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandi dalah kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Ki awake dhewe swanting dusun Ngiri ya ndak ya. Ngiri Sulang Kabupaten Rembang punya. Iki awake dhewe ting daleme Bapak Suprapto dalah Ibu Sugiyarti ya ndak ya. Dalam acara Walimatul Arus utawa temantenan iki rarina rawangi awake dhewe ndedonga kagem Bapak Suprapto sekeluarga ya nduk ya. Muga-muga sak bubare nimbali keprak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezekine lan barokah nyambut gawe. Amin Allahumma. Muga-muga ndak keluarga Bapak Suprapto sekeluarga iki rezekine ora kutah ning malah saya tambah ya nak ya. Pokoke tambah rezekine, tambah berkahe, tambah lancar anggone mergawe ya nduk ya. Tak dongakno juga kagem masyarakat dusun Ngiri sing panenan mbako nduk. Muga-muga mbakone regane larang kabeh ya nduk ya. Ben saged nimbali ketoprak musika budaya mijil saking tlatah Tempuran Blora. Nganteni aja lali nduk Mbak Selfie sama Mas Didik nggih. Semoga menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepat diparingi momongan. Wis pokoke oleh omah-omah sampai kaken-kaken lan ninan-ninan ya nduk ya. Semoga cepet diparingi momongan gek ndang nyidam mantene ya nduk ya. Itu yang terbaik. Kira-kira Mbak Nganten kali Mas Nganten kepengen gadah anak pinten niki? Walah. 7 nduk. 5 tambah loro. Lah sing lanang iki 5, sing wedok iki 2, 7 ya nduk ya. Genep sisan 11 Mas. Engko ben melok musika budaya kabeh ngoten lho jenengan. Oke luar biasa ya sayangku ya. Ayo kasih nonton pambuka ya ndak ya kagem musika budaya. Niku juga ada pamunutan dari dulur lanang nggih. Juga didukung kalian AJM Production dan juga live streaming di malam hari ini juga ya ndak ya. Juga didukung kalian Bias Audio. Yuk semoga barang Mustika Nada. Goyang kembali bareng musika budaya juga bareng Bias Audio AJM Production.
ngopo salah yen aku tresnani kowe pancen ra tresno ngopo ra kandha biyen-biyene apa seneng yen gawe atiku mung gawe tatu ya ampun ucapmu ndek wingi tak eling tekan semrene susah seneng arep ninggalke nanging nyatane kowe wis gandeng karo liyane tega atimu ninggalake aku Sari kreasi dari musika budaya satu tembang wonten nglilakno kowe konco dumateng adikku lanang nggih sampun katuran sampun lunas iki nggih. Oke. Kalian masih bareng musika budaya digang kembali bareng artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku dari ladies-ladiesnya dari musika budaya. Iki mang sawenan apa, Nduk? Buah pir. Ben iso mumbul-mumbul ya, Nduk. Oke. Pamunutan dari tuan rumah atau ibu-ibu pendarat. Pamunutanipun nonton Podang Kuning, Mangu, Sabar,
Kawitaning sinawang kusumaning ati merah jambu. Spesial buat ngantene. Halah ya. Ngene iki biasane ngantene nek tengok-tengok delok ning ngarep ngene iki, Nduk. Biasane ra ketang piye-piye melok nyawer lho, Nduk. Biasane lho. Piye sayangku? Oke. Niki buat mempelai berdua, soalnya kan udah di depan ya Nduk ya. Mau minta request lagu napa niki? Oh ini berarti, oh alah sunane iki melokan Nduk. Tak kira lah arep minta lagu dhewe ngono ta ya. Nggih langsung tak diaturi ngono lho maksudku. Oke, yuk langsung tak puter kembali satu tembang pamundutan iki njalukne sing ayu napa sing sedengan Mas? Mas nganten dalam Mbak nganten nggih. Oh mau naik ke panggung juga boleh loh, enggak apa-apa loh ya. Oke, ya langsung tak putar kembali barang dari Musika Budaya yang punya TV Aldiva monggo sayangku. Nggih, niki ditunggu nggih Mbak nganten dalam Mas nganten naik ke panggung nggih. Dalam? Ya, oke. Yuk monggo. Gandeng to Mas. Wah. Nganten anyar iki Lah iya. Jenengan iku ya ngono Mas Didi. Wong bojone ya ditinggal nganggur nganten anyar biasane dak ya digandeng ngono kae lho, Nduk. Lah iya mikirku nek keri ngono lho, Nduk. Oke sambil menunggu Mas Nganten juga Mbak Nganten ya, Nduk ya. Mbak Selviana juga Mas Didi. Yuk semoga kesini merapat yuk langsung ke tengah mawon enggak apa-apa. Monggo Mas Didi. Iya, jenengan di sini di tengah aja Mbak. Di tengah. Oke. Di tengah malah luweh sahdu dirubung karo artis-artis musika budaya. Biar kelihatan dari sana ya. Jebule Mbak Selvi ya wayu ya Nduk ya. Wayu nek merah jambu ya ampun non munatene merah jambu. Merah jambu tapi kok sawerane biru-biru, Mbak. Merah jambu. Ngono lah kok nek malah medun lho kowe lho. Kowe iki kok iso ngono ki lho. Mbak Selvi bisa nyanyi? Enggak bisa. Nyawer aja. Kalau Mas Didi gimana? Wah nek Mas Didi rasa mbok tanya nduk. Balik nek nyanyi ku. Padahal aku ya ora roh lho. Oke ya, semoga satu tembang ada merah jambu. Goyang kembali bermusika budaya. Muter, ini muter. Ya. Oke, ready. Goyang kembali bermusika budaya. Hey, cintaku hanya kamu. Terima kasih buat Mas Didi. Asik. Hanya kamu. Asik. Mbok iki terus iki. Asik. Terima kasih. Terima kasih semoga lancar cepat punya omongan yang
diaturi matur sembah nuwun. Pokoknya dongane rani neromengi ya Nduk ya. Semoga teman-teman juga rezekinya tambah lancar selalu, berkah barokah tambah sukses juga ya Nduk ya karirnya ya Nok ya. Oke, yuk langsung tak putar kembali satu tumbang pamundutan Nduk. Oke, bareng artis-artisnya dari Musika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik. Ada podang kuning, menu mangu, sabar, kawitaning sinawang, kusumane ngati. Oke, merah jambu sudah diaturi nggih. Oke, yuk langsung tak putar kembali bareng Tira monggo sayangku. Oke, yuk Tira sayang. Memeni pamundutan dari mempelai berdua ya Nduk ya. Wonten podang kuning, mangu, sabar, kawitaning sinawang, kusumane ngati. Nomor 2. Mangu. Oke, yuk satu tumbang ada mangu. Kita ke yang kembali bareng anakku ada Tira Sumonggo.
Satu tembang ada Mangu bareng anakku ada Tira Sambon Katon. Oke, terima kasih. Kali ini bareng musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya. Mbok pilih kagem bapak ibu badhe nimbali grup musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi pidalem wonten tempuran Bluro. Wis pokoknya soal regane seduluran, regane murah meriah ya Ndok ya. Kita tanggal 6 hadir lagi ke sini ya Ndok ya. Dingiri lagi ya. Oke siap. Wah ya Ndok. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musika budaya. Bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik, sing durung-durung nyanyi mau awan. Langsung tak tampil lo artise dari musika budaya. Bareng anak-anakku yang punya Lisa. Semoga. Oke. Yuk sayangku Lisa. Nggih. Pamuni pamurutan nggih, wonten sabar kaitaning sinawang kusumaning ati. Kusuma, Mbak. Kusumaning ati. Oke. Yuk satu tembang wonten nyampur sari kreasi dari musika budaya, satu tembang ada Kusumaning ati, bareng anakku ada Lisa. Semoga langsung diaturin nyampur sari ini bareng Mustika Nada. Piye? Sik dek, urung. Lah iya, lagi piye ta? Aku lali, Mbak. Lah terus iki. Ayo yuk koleksi dulu ya, koleksi dulu. Podang kuning, oke yuk semoga wonten podang kuning Kang Mas. Artisku ki ngantuk menawa ndok. Lagi Dikira tangi iki turu, mang Rek. Kusuma Wijaya. Lah jebule malah Kusumaning ati. Delalah iki mang korong dipenyak. Lagi tangi turu ngebleng aku. Tangi turu ngebleng kok wis ngene-ngene. Aneh men iki lho. Kok gumun aku. Goyang kembali. Mustika budaya Bias Audio. Hey! Yes, ya, terima kasih.
rungokno kok ya malah nguring-nguringi mbok iki mang piye. Alah, gek fokus, Mbak. Lah iku sing mok waca jane iki apa? Kok ono podangkune kok ono mletre barang iki lho. Cul mau tak rungokno kok ono mletre-mletre, le dalane ndak apa lunyu, Nduk. Ya Allah, ya Allah. Wes ora apa-apa, besok lagi dikoreksi lagi ya Lisa ya. Oke, ya kali ini bareng Musika Budaya yang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Kita yang kembali bareng artis dari Musika Budaya yang punya Santi Fani monggo sayangku. Gimana sayangku? Kusu maningati. Yuk semoga nyambur sari kreasi dari Musika Budaya yang ada ya juga musikan ada Kusu maningati bareng anakku ada Santi Fani. Semoga Oke. Ini juga untuk sembanuan kagem bapak-bapakku yang di depan ya. Juga sudah nyawer bareng artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku. Semoga rezekinya tambah lancar selalu berkah barokah. Doang bagus
tuntutan nggih wonten kusumane ngati sampun katuran. Ini mohon maaf buat mempelai berduanya ya. Ini ada 2 lagu yang belum bisa kita kasih ya Nduk ya. Sabar juga ada Kawitaning Sinawang belum ada. Oke. Ini digantos mawon nggih yang 2 nggih. Kawitaning ono ya Nduk. Ya Dian Ardani monggo. Kawitaning Sinawang. Ya wes Ana Mardiana yuk monggo sayangku. Oh ya wingi yuk Ana kok ya. Oh, ayo Na. Oh beda. Oke, saisane ya Dian Ardani monggo. Yang lain saja ndak apa-apa. Pripun? Tayub. Ayo kok tayub. Ayo Nduk Dian, maju to Nduk. Kok gumun aku karo anakku sing iki? Kok klemek. Iya, kadung panggone petel-petel lah, Dik. Aja macem-macem kowe tak petelno sisan malah. Aja mbok peteli ning kono mbok. Gak. Wis petel dhewe kok. Ya, Dian Ardani. Wonten Kawitaning Sinawang bareng Mustika Nada.
tembang pamunutan ada kawitaning sinawang sampun katuran terspesialnya buat tuan rumah juga ibu-ibu pendarat ya Ndok ya yang lain ya sayangku ya. Oke, kali ini masih bareng musika budaya yang Bali bareng artis jadian musika budaya matur sembah nuwun kagem sedaya mawon sampun nyawer bareng Lady dari musika budaya. Semoga rezekinya tambah lancar selalu, tambah berkah barokah. Wis pokoke dilancarno kabeh gaweane ya Ndok ya. Oke. Walah banter ya nah. Ya langsung tampil kembali bareng kejadian musika budaya bareng anakku yang ada Anna Mardiana sing ibu antar dhewe ngomong ya Ndok ya. Kusuma Wijaya. Semoga langsung diaturi. Ora, kok disiate ilang ki rumah samu. Iya karo leren barang to nak. Kayak mbok aja kesusu ngono lho ya umroh nginep ning kene wae kok geget. Salah ya aku ndredeg ya. Loh, kok Dek ora iki dek anak pengen nginep. Ora aku pe mantuk. Engko nek bar taman ya mulai Iya. kae kok iso. Oh dintut ya. Oke ya, semoga kita yang kembali bareng anak kuda Anna Mardiana yang punya Kusuma Wijaya. Iki mang lho disir Lisa lho, Mbak. Iki mang disir Lisa. Iya piye?
biasa. Heeh. Iki senggaanku mangurung tak tokno wis bar ya Nduk ya. Sing terbaru kae lho Nduk. Iya kok geget gini Lena. Iku. Oke. Kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis dari Musika Budaya. Iki mbok pilih kagem bapak ibu badhe ngersakaken ketoprak Musika Budaya nimbali ketoprak Musika Budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam tenten Merambluro. Nomor sampun tertera wonten ing papan ya Nduk ya. Wis pokoke regane murah meriah nyang-nyangan rego ya oleh ya Nduk ya. Ora sapi tok utawa wedhus tok sing oleh dinyang ya Nduk. Pokoke ketoprak lah ya oleh dinyang. Piye Nduk? Di kredit juga boleh pas gawene lunas ngono. Yo oke siap. Panjeri sapi yo gelem. Ala bocah iki nek geleman kene cah. Ngono oke ya. Langsung tak putar kembali bareng kejadian Musika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya rondone Musika Budaya. Ada Siska Wahyu monggo sayangku. Manut tuh, koleksi saja. Baterai, oke, ya semoga. Satu teman ada dua baterai cinta. Kita kembali bareng Siska Wahyu yang punya rondone Musika Budaya. Semoga.
tembang yang punya baterai cinta ada 2 rondo ya Nduk. Sampun katuran bareng artis dari musika budaya bareng anak-anakku. Oke kali ini masih bareng musika budaya digoyang kembali bareng artis dari musika budaya. Kita sudah jam 1 ya Nduk ya. Kita kasih free 2 lagu lagi ya Nduk. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis dari musika budaya yang punya Nia Agustina monggo. Oke yuk Nia Agustina ikataran apa ndak kejadah mateng Bapak Ibu sampun meresani ketoprak musika budaya yang dalu menika ya ndak ya. Terkhususnya juga buat mempelai berdua nih juga Bapak yang punya hajat sayangku. Monggo. Pertemuan 2 Mbak. Pertemuan 2. Oke yuk. Satu tembang ada pertemuan 2.
Temang ada pertemuan dua sampun katuran bareng Nia Agustina, oke? Kali ini masih bareng Musika Budaya bareng anakku yang punya Erni Kusuma. Ya sayangku, satu temang pamurutan ada kalah weton ya sayang ya. Oke, iki karo ngeranti momongane dhewe. Bareng anakku ada Erni. Mingkem ham. Gak iso mingkem, lali nek merongos ya do. Aku lali ngono lho. Ya, satu temang ada kalah weton. Wis
sakmene wae. Suka parisuka tak candek sampai semene ya Nduk ya. Besok kita kesini lagi tanggal 6. Monggo Ndara monggo kula aturi pinarak ya Nduk. Anu pinarake aja lali Nduk.
ngrasakake Bagyo Mulya. Anggon urip bebrayan marang sira. Ingkang raosah. Boten nemongaken panjenengan piyambak. Dasar menika prayoginipun kados pundi. Mung sasampunipun panjenengan menika kembali Askara Jajeng. Sawetara pun kakang bakal kepengin bedak pikat kanggo isen-isening kebun raja. Lah, kula kang saka kuwi pujekake anggo